Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, tiba-tiba Ramadan tiba-tiba. Tetapi ati ing gapura Ramadan nalika wektu alon-alon yuda swara kaum lenggah ing antarané donga lan nafas ora gardina sing ora ramah mung nyawiji karo eling yen saben sempit ana maksude Gusti. Kawula sinameng awit lemah ora nambah sego lan kula kesah ora buka lawang sing ana mung ati kang kudu dikuati supaya ora ambyar. Duh Gusti Allah, yen kahanan iki panjenengan pilihake tegesipun kawula dipercaya kanggo ngendong ujian tanpa guna. Kawula ndeleng pasarane dening angka nanging atiku milih sepi nyimpen yakin ing sela-sela sujud amarga rezeki ora lumaku nganggo rame nanging teka kanthi tepat saben subuh kawula tangi tanpa jaminan dina iki cukup nanging tansah ana iman sing ndikane Gusti ora tau telat. Nalika weteng sinau kuwi ati sinau jembar ngerti yen kekurangan ora mesti kekurangan. Kadang kala Gusti cara ngresiki rasa gumantung marang dunya. Lan nalika Ramadan ngetuk lawan wektu kawula ora nggawa subuhan mung ati kang wis kesel lan tangan kang ora sudi apa-apa kajaba pasrah. Poso dudu mung nyapetakake pangan nanging ngedoke kawula saka suudon marang takdir saka lesu marang kahanan lan saka putus asa sing nyamar dadi logika. Ramadan menika tanpa tembung yen luwe iku yen sabar iku ibadah sepi lan yen wong kang tetep sujud nalika urip yuda iku sejatine wong kang sugih iman. Mula kawula tetep sanadyan bumi ora maringi empuk awit langit tansah buka kanggo ati kang ora nyerah. Duh Gusti Allah, yen kudu suwe ana ing sempit tetep kawula ingin amargi ati kang sabar lan ridho iku dalan bali kang paling mulia. Sudiyo Jepara 22 Januari 2006.